Kaki padha dipuneling ing pituturing Ciraga satyarane kudu anteng jatmika ing budi Roro sarta sesamu barangipun wah ana wis di eman kok kapeksa ana sing maju meneh. Sapa iki? Aku serayaning dewa. Satriya Widara Kandhang. Raden Narayana. Kowe Yudha Kala Kresna? Ya, aku Yudha Kala Kresna. Mundura kabeh jagoning dewa kalah. Yen perlu ratuning dewa, Bathara Guru kon tanding karo aku. Ora-ora yen aku bakal mundur sejangkah. Aja sumbal. Aja kibil. Narayana sing bisa nguntapake balimu marang neraka jahanam. Ah, gelak limpamu. Pamoring suksma Sinukmaya winaya ing asepi sumimpen trenging kabu pambukaning warana talen saking liyep layap bengaluyut sigra ngeningaken cipta nenggih Sang Narayana eling-eling panasmaning Sang Hyang Suman ya Sang Hyang Bathara Wisnu Nidikara kawan tityanira nenggih rata Kyai Jaladhara jelek tanpa sangkan.
Nyata laruta saking kudha sang Kurukula yen tanamu tusa sang Sri Permadi wonten dawuh Kang Mas Yayi kodrating Bathara pun kakang pinaringan titian wujuding kreta ingkang aran Kyai Jaladara mekaten Kang Mas. Iya. Rikala semana nggonku sowan marang pertapan Ngardi Sekar. Awit keparenging Bathara. Arata Jaladara iki pancen titiyane Sang Hyang Bathara Wisnu. Jroning kreta kae ana pusakane loro bendhe Kyai Pancajanya lan Salompret Kalasaka. Permadi wis persajan wae pun kakang lawan si adi kuwi sawiji. Narayana ya Permadi, Permadi ya Narayana. Inggih. Saiki pilihen. Kowe Senopati apa ngusir? Yen kowe ngusir aku sing Senopati, yen pun kakang ngusir kowe Senopati. Nderek keparingipun Kang Mas. Mengkono. Inggih. Ya wis. Si adi ngusira. Iki jane ya ana kusire, kusire laku kadewan. Jenenge Bathara Matali. Nanging rene si adi wis ana. Mula kusira Narata Kyai Jaladara pun kakang kang dadi Senopati tak rampungane Yudha Kalakresna iki. Ngestakaken dawuh paduka Kang Mas. Rata Kyai Jaladara ingkang tinitian kawan Raden Narayana kinusiran lawan ingkang rayi nenggih sang pamadya ya Raden Permadi. Eling-eling rata kadewatan titiyanira Sang Hyang Bathara Wisnu sinengkrak lampahing turangga kanthi angeningaken cipta prayagung kekalih nenggih Sang Narayana miwah Sang Permadi. Sami sakala awis saking kebating turangga catur antering kaneng Arada mamprung gegana.
Sang Arjuna amangruna yaksa sang satru sekti amentangken dewa muruk Bidhor mangalat-alat sumunduling antariksa riwusnya arata hanggegana tekse mabur sigra-sigra sang Narayana anata pusaka bendhe panca janya miwah anyebul slompret kala sangka sesarengan tinabuh sarta sinebul nganti swarane gegirisi kaya manengker wiyati nganti bingung liwung tiasin ke sang Prabu Yudha Kala Kresna. Edian, suarane opo iki? Ora nang wujude ning suarane kok gegirisi. Ora ngono iki suarane opo iki? Cawuh dadi siji kaya suarane trompet suarane bendhe ngungkung yen tak rasa-rasake kaya prajurit ewon cacahe mongko ora ning wujude wah parat yen to pancen kowe wong sekti mandra Gunaya ketuka kowe ngatuna tanding tiyasa karo Prabu Yudha Kala Kresna jumpetan kaya demit. Wah! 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 Kacarita bingung liwung Yasya Narendra Dwarawati Prabu Yudha Kala Kresna riwusnya Sang Narayana nitih Arata Kyai Jaladara kini Suraden Permadi sami nyebul slompret kala sangka mewanabuh bendhe panca janya bingung liwung kuwur Yasya Prabu Yudha Kala Kresna riwusnya mangkono sigra-sigra Sang Narayana namaken pusakanira senjata cakra baskara kenging mestakanira Sang Prabu Yudha Kala Kresna sigar merapat pecah kapisanan. Wah! Wah!
Bergejong Pak Pong baru doyong awit kader.